Oh, ben ngadeg. Ayo nduk sa. Oh, ngono. Bar Elisa terus ganti Tadin terus bareng. Oh, sindenmu kon mangan tok bengi iki. Oh, ngono. Nangis sajroning atiku. Ayo sa.
Sugeng dalu, Mbak Lisa. Nggih. Ngapa? Ya iki mau carane duduk jaran iki ya. Apa? Lek ngene-ngene mah kaya kireke boyo. Ya kira nguyo. Lah ngapa sa? Beda-beda ya Sebabe interpretasi. Oh iya, sebabe ngapa kok kirek lek nguyo mesti sikile diangkat? Ha apa ya? Ayo, kowe mesti Aku ya gumun kenapa kok mesti sikile diangkat siji. Heeh. Sebabe apa? Ngerti ra? Apa? Lek sikile ra diangkat wi nguyu wi raine. Oh. Heeh. Tak kira diangkat siji mergane cekelan cagak dan Ora. Masyarakat Sugihan sangat menanti-nanti dan menunggu kamu dan Mbak Tatin Titot. matur sembah nuwun saged sowan wonten Sugihan. Wah, Pak Kangko mongko bilang teleponnya aku jare Boyolali. Boyolali ki Semarang kacek 150. Aku tahun nggek kepungkur kae yo kapusan. Panitia lek kondo aku Boyolali. Boyolali kan. Nah lek nulis Pak Kangko Boyolali. Oke, beres deal. Deal, Lah aku mau bablas tekan ampel terus tak buka. Loh, Semarang iki beda rego lah. Njaluk Pak Lurah karo panitia. Oh, Wong aku santai. dhewe yo kapusan kok nggih ben. Oh iya. Heeh, tangkep pungkur aku yo ngono lek ngebel aku. Mriko saking Boyolali Mas Kangko. Nggih. Bareng tekan kene Semarang kudune beda regane. Lah iya. Mongko di sini yo akeh-akeh yo anu UMKM-e barang yo anu to bakul-bakul sapi to. Oh iya. Lah aku identike pikiranku nek bakul-bakul sapi, peternak farm-farm yo Boyolali. Heeh. Ternyata Semarang. Semarang. Ngerti yo rada tak unggahne yo. Tahun ngarep bae, aja saiki. Wis baca tekan kene mau arep muda. Oh, boten Ora, tenang ya. saja. Iki sing Iya. jenenge ndamel pasederekan kan ngaten iki to macange. Heeh. Dilalah nggih wau sampun mampir ke tempat Pak Warto. Pak Warto. Warto. Suwarto. Suwarto. Yo. Pak Suwarto Kumis. Oh iya. Nanti langsung mendarat saja di sini. Heeh. Masuk depan halaman saya, Ya. Madang. Oke bos, angger kon Madang ya aku gasik lah. Oh, berarti mau madang mana gini Pak Warto ora ning kene. Biasanya aku nek mangkat setengah 11 jam 11 ngertos to Pak Kangko. Ya. Aku mangkat jam 09.00 teko aku. Wow. Madang tak jaluk kreceke bareng kok. Wow. Lah kuwi apa gini Pak Warto Hah? dilawi apa? Lawe ya ceto sapi wong ya juragan, Juragan ya to sapi. sapi dibeleh-belehke. Ah. Durung ayame kampung. Oh iya. Bakso. Wah. Bakso ya paling ora telong mangkok, aja mung telung glinding. Wah. Eman-eman iki wetenge dicepake nggo seminggu ngarep kira-kira isih. Oh iya, cakos kok ya. Cakos sih sekali mangan diwareki telung dina ra mangan. Iya, iki rego Boyolali rapopo sing penting diamperke kon Madang ra masalah. Wis Iya. tak anggap oke. Oke, ya, oke. Wah, jos matur sembah nuwun ya. Di sini tuh aku sowan mriki mboten namung setunggal kadosnya, tapi kalau sekitar sini kayak beberapa kali tapi kayak apa namanya acara manten. Acara manten. Ya, kayak acara. Wayangannya baru kali ini. Wayangan kayaknya sekarang ya sama Pak Kangko. Yang tahun lalu kan bintang tamunya Dudu Elisa to. Dudu. Heeh. Saking pundi boten ngertos nggih. Ah, iya. Ya saking tahun ngarep jare wis bunderi iki Elisane dibunderi sisan boten, Pak. Aku katut krungu lho. Katut krungu. Lah iya. Iya, katakan gitu. Kalau ya katut krungu ya gelem ra gelem kudu katut. Iya katut. Aku tak ngomong Pak Warto nek ra dijak yo. Oh iya, heeh. Kon bayar Pak Warto. Oh, ya bola-bali ning Gunung Kidul kok ya jodolan ning Peken. Ngendi? Peken. Pekene apa? Apa pasar itu loh? Oh, peken. Iya. Peken degelmu kuwi. Bingung aku lek mencerna omonganmu. Jen-jen iku. Peken pasar. Pasar. Peken kuwi beda artine. Lek Peken. peken ki pasar, nek peken apa ya ora enak artine kuwi. Peken Niro. Paken nira kae paken nira. Beda meneh kuwi bahasa keraton Paken Niro. Bahasa kraton. Heeh, bener. Wah, Ya bahasa Bagongan. Nah ini saged soal mriki matur sembah nuwun. Mugi-mugi boten kapok
malah iso imbuh nambah malih. Amin. Benjang iki mau ya omong-omongan Pak, iki sama-sama kita saling menguntungkan satu sama lain. Sebi Pak, sebabnya. Tadi udah disepil, saya juga mikir ini biasanya dalangnya Pak Kangko ya Pak gitu. Aku wawancara kan. Iya tahun kemarin Pak Kangko, tahun ini Pak Kangko. Lah tahun depan rencananya siapa Pak? Aku takon Pak Sigit dan kawan-kawan. Lah niku kami tuh pengennya kalau bersih desa itu ono unda-undaan terus Pak. Dadi nek iso bintang tamune munda terus dalange munda lah niku. Wah Pak Kangko niku wonten unda-undaane Pak. Ini sekarang udah yang paling keren, yang paling viral itu Pak Kangko. Aku bilang gitu. Dadi ben tahun ngarep yo jenengan meneh. Dadi sesuk bintang tamune nganti ngalih awas lho. Oh. Kowe kok ngancam aku. Lah aku melu panitia. Kan tak promo. Oh iya, kita kongsian gitu. Iya. Iya, yang baku ini buat seneng-seneng aja matur suwun nggih niki Elisa Orsarus Alaso. Pak Bu, saged sowan mriki matur sembah nuwun. Pokoke desa Sugihan menika sesuai karo jenengane ya sugih. Sugih kan artine wis ngarani koyo. Kaya. Iya. Kaya kok kaya beda kaya karo kaya iki. Kaya ya apa? Kaya ki seperti sapi terus kaya raja kaya jenenge raja kaya beda. Yang doanya itu sugih itu enggak cuman bondo. Ya toh, yang namanya sugih itu enggak cuman bondo ya sugih sedulur. Terus ya sugih anak putu paringi sehat. Nah, sehat sing sugih sehat kuwi sing angel, Pak. Piye-piye rezeki arep sugih duit kaya ngopo nek awake ra sehat engko entek nggo nambahake. Betul. Nah, dadi sing didongake sing utama kesehatan, nek nambah sedulur, nah engko biasane ewang-ewangan sijilan-sijine. Wis kuwi didongake sugihe kuwi. Sugih sedulur, sugih sehat, bar kuwi sugih rejekine. Nggih to Pak Lurah, ndi to Pak Lurah aku keteng nggih mboten nggih kalih Pak. Kae lho biyayine. Niku lha mau ten kene Pak Warto nggih sowan kula ngapunten nggih menawi ketel ketulatur kula nggih. Kita ketul. Hei. Di apunten nggih Pak, nggih ngaten niki. Cantik tapi nek ngomong nggih ngaten niki ning sing marai ditanggap ngomongin niku kok Pak. Rupane ayu Pak, ning cangkeme suwek bosok. Nggih. Ning ora kok. Tenan masyarakat ini bener omonganmu mau usah. Selalu ada peningkatan. Tahun yang lalu itu urunannya cuma 50.000. Seket ora seket. 50.000. Lah tahun ini diundake 100. Masyarakat ini cek kentengan. Sok tahun ngarep mesti 200 urunan iki. Wah, muga-muga tak dongake. Karena enggak cuma 100 sekarang. Banyak donatur digandeng untuk kowe wani pira. Carane nek misale duwe usaha apa ya nyobantingan pira sing rada akeh ra mung 100 gitu didodok. Lah sesuk berarti saya mundak meneh. Ning dalange ajeng niki napa gantos Bu? Ampun gantos Bu nggih, dalange nggih Pak Kangko, bintang tamune Elisa Tatin ngaten nggih. Di DP kula DP nggih mboten napa-napa. Sik mau disawer aku wisan. Disawer jenang. Disawer jenang karo sapa? Jenang kalih Pak Wanto. Oh Pak Wanto, kuwi ya bakul jenang. Lah nggih niki kula leremen napa nek daerah mriki niku banyak pebisnis UMKM. Betul. Jadi ya muga-muga dari UMKM itu bisa meningkatkan perekonomian negara juga. Ya keluargane ya makmur, negarane melu makmur. Lagi jenang Mas Wanto. Sak besek-besek iki ana sing model cilik ora ya? Jenange Mas Wanto, kenyel-kenyel coklit. Enak tenan. Iya. Kowe iki melu anu lho, indoor lho iki kowe. Iki ditonton wong 3.000 punjul. Wong 3.000 punjul ya iki bayarane jenang iki. Oh iya. Nggih Pak Kangko iki spesial ya. Ya iki tak titipke Bu Dwi iki jenang Mas Wanto, ngrasake jenange Mas Wanto kenyil-kenyil ahem. Aku ya durung jajal sih. Itu buat sini ya. Matur suwun UMKM yang banyak pokoknya nggak cuma jenang, ada
macem-macem muga-muga paringi dari masyarakat sini iki selalu berkreasi dan apa jenenge iki membuktikan bahwasanya nadan to ning desa ning usahane luar biasa. Nah itu apa seregep gitu. Sergap. Iya, jadi enggak malas orang-orangnya. Dadi nek wis ora males ya rezekine teko dhewe. Duite sing goleki. Jarene aku ya ora reti. Iya. Jen niku mungkin ada request bisa dipinangkani lagi wis dicatet monggo Bakang kok. Sapa sing nyatet? Lha Mbah Warto niki Pak Kumis. Oh Pak Warto sapi to? Lah nggih. Oh nggih. Nyuwun pepeling saking Pak Suwarto Mawar Kuning, Cunda Manik, Sigar. Iki Sigar ki lagu po? Sigar iya ya. Sekarang emang lagu judulnya lucu-lucu ya. Oh, ya. Iki judul lagu to Sigar? Judul lagu. Wis sigare medun apa miring? Lah, aku durung menangi. Lah iki kudu diperjelas lho. Sigar ki enek rong rene apa rene iki padha sigar. Malang apa? Mujur. Apa sok miring barang ngono. Oh iya, ya ora mesti ya ben wonge beda ya. Iya. Karo kalah nggih. Piye yang rasane? Ayo, wis dirasake jenenge. Jenenge Pak Wanto piye? Piye? Jenenge Mas Wanto rasane piye? Wang Sulono. Kelet ning untu, Mbak. Kelet ning untu. Kelet ya mergo ana gulane. Ana gulane. Enak banget, Mbak. Enggak terlalu manis, kenyal-kenyal. Oh iya. Aku njaluk jenenge. Ya kaya ngapa? Aku malah rong mangan. Dalam kok dahar. Ora apa-apa, wong iki indos kok. Oh iya. Apa? Endos. Oh, bayar iklan piro Pak anu? Pak sapa jenenge? Pak Wanto. Pak Wanto. Enggak apa-apa kita dukung UMKM lah. Kok anu ya empuk-empuk ngene ya? Empuk. Kok kaya tau aku nyekel model sing empuk-empuk ngene ya? Ya, alah. Gimana? Luar biasa. Luar biasa. Jenang produk saka ing Sugian Jos. Jos. Ya, cari nembang. ketan. Napa nggih sing Mawar kuning. Mawar kuning nggih. Di bawah dhisik. Mbah Warto. Lat. Bawanya apa? Bawa di bawah nih. Mikir aku. Sambil menunggu rawuhnya Pak Ngesti. Pak Ngesti. Nugraha. Iya. Oh iya. Pak Ngesti Nugraha juga menyumbang terhadap masyarakat di sini. Sampun rawuh. Oh, sampun rawuh. Oh, nggih, nggih. Pak Ngesti pun rawuh. Ya dibawani sih Mbak Elisa. Biayi ini kersane pinarak. Aja Kene iki perbatasan sa. Perbatasan Boyolali dengan Semarang. Oh, pantesan. Aku mikir Boyolali ternyata Semarang. Nggih Pak Ngesti juga ngerawuh. Wah. Nyangking bokor sandang kelawan bangan
ngaturaken sugeng rawuh lan sugeng lenggah panjenengane Bapak Haji Ngesti Nugraha SHMH. Oh ngono ngaturaken sugeng lenggah langkung rumiyin ya diaturi pinarak kanthi sekeca. Beliaunya juga Pak insyaallah untuk tahun ini juga akan mencalonkan sebagai Bupati ning Kabupaten Semarang. Muga-muga apa sing dadi hajati lan kersane iso kasembadan lan iso sembodo dadi piyai nomor 1 sak Kabupaten Semarang. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wong nyatane beliau tilase ya becik nalika ngasta dadi bupati ning Semarang juga luar biasa. Iki wis purna ya to iki mencalonkan lagi. Pak insyaallah mendapatkan dukungan yang sangat luar biasa tumraping warga ning Kabupaten Semarang. Amin. Utamane ana ing Sugihan kene sa. Iya. Masyarakat kene iki wis tumblak-blak dukung lawan beliaunya. 90%. 90% amin. Supaya lancar dukung masyarakat. Dasarnya kalau mau blusukan datang wonten wayangan-wayangan. Biasa berkomunikasi sama masyarakat, biasanya juga masyarakat memberi dukungan. Betul. Pada beliau. Penyumbang ning masyarakat juga tidak sedikit. Jumlahnya besar sekali. Nah, saya meneh lek gelem nanggap dhewe. Wah, saya hebat. Amin amin. Kampanye ning ndi ngono ya, Sa? Mangga lho, Pak. Iki musime kampanye kok. Nggih, siap jalan. Siap jalan pokoke. Yo, mawar kuning. Yuk. Ibu Ayu Rahayu Australia. Mbak Milisha. Ibu Ayu Rahayu luar biasa.
nuwun. Engko bar iki gek tatin ya ning sadurunge panitia ngersakaken panjenengane Bapak Haji Ngesti Nugraha SHMH diaturi pinarak ana ing pepanggungan nok. Oh, ngono untuk menyapalan nambani kangeni para warga masyarakat ana ing Sugiyan ya. Beliaunya walaupun di sela-sela kesibukan kepareng tindak ana kene ya mujudake rasa tresnane penjane Bapak Haji Ngesti Nugraha terhadap para warga masyarakat Sugiyan Tengaran Semarang ya. Monggo Bapak katuran pinarak wonten pepanggungan. Oh iya, ayo turuk. Wilujeng dalu Kidalang. Wilujeng dalu Bapak. Nggih sugeng pinanggihan malih menika. Nggih Kidalang sampun kawentar kang luar biasa. Nggih. Dalam yen wedasa untawis Kidalang. Oh iya, monggo Bapak. Monggo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu salam sejahtera katur sagunging para rawuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Wan wasanipun para pepunden, para sepuh bini sepuh, para alim, para ulama, para yai, para pandita pangersaning agami dan sah kula takdimi. Wan wasanipun panjenenganipun Ibu Camat Tengaran, Bu Sri Sulistiarini, ugi menika Pak Camat Mbak Win, ugi rawuh niku mantan Camat Tengaran. Ugi panjenenganipun para bapak kepala desa ingkang rawuh Kecamatan Tengaran tansah dadi rumatan langkung Bapak kepala desa Regunung Bapak Sumadi. Nyuwun pamunten Bapak kepala desa Sugiyan Bapak Sumadi sekalian Ibu ugi sedaya para tokoh masyarakat, tokoh agami dan sadari rumatan ugi sagungi rawuh ugi dalang Ki Anom Dwijo Kangko telah rombongan. Nggih, Bapak. Kepareng kula nyuwun wedasa untawis nika kula kaliyan Pak Dr. Pujo Pramujito anggota DPRD Kabupaten Semarang nika ugi nderek silaturahim. Oke, yang pangkalih nika pun mlebet wonten ing masa kampanye kula saged matur kathah wae. Pun saged kampanye. Kepareng kula atas nami pribadi ugi keluarga nderek mangayu bagio. Nderek bingah wonten acara merti dusun kerajaan Desa Regunung menika. Walah ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nika kangen Regunung terus lali napa niki? Wonten ing desa Sugiyan menika mugi-mugi sedaya masyarakat desa Sugiyan ugi ingkang rawuh wonten menika tansah pinaringan sehat wal afiat, tansah pinaringan panjang yuswa, tansah pinaringan ayem tentrem gemah ripah loh jinawi, tansah pinaringan rezeki ingkang kathah ing barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pembangunan wonten ing Desa Sugiyan, Kecamatan Tengaran, Kabupaten Semarang langkung majeng, langkung sae, ugi masyarakat langkung sejahtera. Amin ya robbal alamin. Islajengipun ugi kula tansah nyuwun
sumangga kita sareng-sareng nyiptakaken raos kebersamaan guyub rukun kompak kondusif wonten ing wulan-wulan menika. Sepakat Bapak Ibu nggih? Nggih. So ingkang sanesipun kula wau kula kemutan nika wonten ing desa Regunung nika. Yen papunten nika desa Regunung Dering Dangu menika wonten babagan menika. Mergi keng longsor Pak nggih. Nggih. Nika langsung ngoyak-oyak kali Pak Cito nika kedah pun bangun Pak. Alhamdulillah sampun pun laksanakaken menika. Ugi bilih aspirasi wonten mriki sampun kathah sanget kula kalian Pak Cito nika sareng-sareng kula ngetang nika kalian Pak atau panitia bilih selami kula wonten ing Bupati Wali Bupati Pak kula mlebet wonten mriki kula netang kaping 6 Pak samunan Pak. Kaping 6 nika saestu nika alhamdulillah wonten ingkang badhe nyuwun dereng saged alhamdulillah nika sampun kaping 6. Kula nyuwun abos kagem Bapak Ibu sedaya monggo. Nggih. Ugi kanthi program pemerintah daerah Kota Semarang yang sampun kalampah alhamdulillah menika kagem BPJS Kesehatan yang sering kula aturaken menika ugi sakmenika sampun UHC ingkang dereng kagungan BPJS Kesehatan imbah bilih gerah utawi badhe nglairaken ingkang kirang mampu menika pun bantu kalih pemerintah daerah Kota Semarang kanthi anggaran total sekitar 49 miliar 650 juta. Kagem masyarakat menika penting sangat. Ugi bandar-bandar sanesipun kagem urusan seni budaya setiap tahun kanthi pambiyantu para Bapak Ibu anggota dewan ugi wonten kirang langkung sekitar 12 miliar rupiah. Menika program-program yang sampun kalaksanakaken. Kedah kita uri-uri seni budaya wonten ing Kabupaten Semarang. Ing pungkasan kula nitip pesen Bapak kagem putra-putri kita sumangga kita tansah ndampingi ngasih putra-putri kita babakan kenakalan remaja wonten tawuran wonten ugi babakan napa nika trek-trekan termasuk menika babakan narkoba kedah kita hindari sareng-sareng supados sak mangke putra-putri kita dados putra-putri ingkang soleh-solehah ingkang mikul dumateng agami dumateng keluarga dumateng nusulan bangsa kita amin ya robbal alamin. Kula keten mekaten ing aturaken ibu bilih ing kula matur wonten atur kula ingkang kirang penggalih kepareng nyuwun gungi saputra pangsami ingkang tanpi pepindha. Minangka sering atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah menika Pak Cito ingkang nyumbang lagu. Saya kula mboten pantun nyawer Pak kidalang nika. Mengki Pak Cito ingkang nyawer nika. Oh nggih. Nggih, nyuwun pangapunten. Nggih, mangke dalam titip kagem para penyanyi mungkin Pak Dalang. Oh nggih, nggih. Nyuwun lagu Perahu Layar. Oh siap. Nah. Nembang anu kalian Waranggono apa? Oh langsung mawon. Oh nggih. Pak DPR Bandung. Nggih. Bandung. Oh nggih Bapak Bandung nggih. Pareng dawuhin napa mboten Bapak? Sebatan sampun. Oh nggih. Pak Pri siap. Nggih. Ayo. Sing disuwun lagu Perahu Layar. Oh Perahu Layar. Yo nggih ngedekne tatin titot. Ayo. Ayo kanca ning gisik gembira. Alera-lera. Ayo Wes
Sugeng dalu. Beh, aku nganti keuangan karo kowe lho, Din. Nggih, pun dangu sangat nggih, mboten kepanggih. Jenengan kok ya ora ngajak-ngajak ngono lho. Kok mboten ngejak? Wah, nek aku ora enek request ora wani ngejak. Lah napa? Masalahnya kan Jogja nyang Solo ku ya adoh. Lah nggih, nganggo bensin kok nggih. Nganggo bensin kok ya. Ning alhamdulillah saka kersaning warga masyarakat lan disponsori oleh penjenengane Pak Suwarto. Ya awake dhewe iso ketemu. Alhamdulillah menika nderek matur sembah nuwun kagem keluarga Bapak Suwarto. Nggih lantaran Bapak panjenengan kula saged sowan wonten ing mriki matur sembah nuwun nggih, Pak. Wis pirsa karo piyayine? Sampun. Wis langsung njuk kono mau ya. Nggih, mau langsung mriko terus maem. Iya. Menika panjenengane Pak Suwarto. Nggih. Pak Warto mengandani aku, bisiki aku. Pripun? Sesuk arep digawani oleh-oleh karo Pak Warto. Napa? Kon nggawa tletong sak kresek mulih. Lah julagan sapi arep gawani apa? Lah digawani sapi mos arep mok tuntun tekan Yogya. Ya paling ora iki ya daging kok digawani kok ya tletong. Lho, aja nyepelane tletong. Kuwi untuk pertumbuhan apa pupuk apa jeneng organik ngono. Kok ya apik lho mangsamu kuwi. Lah iki apik ning nak ya liyane sing luwih iso dimaem ngono kan nak ya daginge apa-apane ngono lho. Lho, iso dipangan tletong iki. Iso dipangan. Dige nandur apa to nggae nandur buah apa terus dige pupuk ngono kan makasane buahe tukul iso dipangan ngono lho maksude. Oh, lah nggih ning rak ya nek pamane diparingi daginge apa sapine ngono ya ora apa-apa. Masa arep sapi mau lebokne mobil mau gone ujo apa ya muat? Ya kan aku gak iso nggawa truk gorene. Wah, nggih. Piye carane? Oh, piye carane? Ya matur Pak Suwarto duwe cita-cita. Cita-citane napa? Pengen munggah kaji ping 7 jare. Lha gilene tulisane. Nggih, mugi-mugi keturutan nggih, Pak nggih. Nggih, amin. Nggih, menika piyantune kados kula lho. Piye? Lemu. Heeh. Lemu detek piyateke nggih kados kula. Kalian Ibu Sari menika nggih sami. Oh, iya. Nggih. Pokoke niki nek didadekke siji iso kaya Teletubbies niki. Teletubbies. Berpelukan. Oh iya. Nggih. Ning nyatane iso gawe apa jenenge rena utawa gawe senenge menjane Pak Suwarto. Nggih, menika turene kula jane mboten bintang tamu. Malam hari ini. Donge mboten. Donge ora. Ming Elisa tok. Iya. Mergo panitia kekuatannya Elisa. Nah, setelah ada kekuatan yang luar biasa saka Pak Suwarto, kowe yo melu katut ngono lho. Oh, lah iya ngenten. Mangke pinarak panggung mriki nggih, Pak. Kalian kula nggih, Pak. Arep ngopo? Arep ngopo? Ya ora apa-apa tak kenalke ngono. Oh iya. Niki ini adalah donatur saya ngono. Oh iya. Luar biasa, pokoknya mugi berkah barokah nggih Pak. Kagem masyarakat Jugian sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat, lancar rezekine nggih, rezeki ingkang berkah barokah, tansah ayem tentrem guyub rukun. Kok ana laler iki ngapa ya? Wah, kowe rong adus mendhi Pak aku wis adus sih. Lah ya Pak, ketoke bener omongane almarhum Mas Eno kowe ora tau adus wingi. Ya adus lah. Nek ra adus ya piye wong mau ya wis foto-foto kalian Pak Suwarto, kalian putranipun Mbak Nisa juga. Nggih pun do foto-foto ning ya gur foto tok. Lah piye ta? Arep kon piye? Lah biasane ngene, Mbak foto-foto njuk Mbak monggo nggih tumbas bensin ngono lho. Lah kowe iki digawe sakmono apa jek kurang? Maksudnya ini Pak Suwarto sih nggak apa-apa yang lainnya. Oh. Ada Pak Hansip, ada yang Pak Bapak panitia sinten. Hansip. Nggih. Hansip rokok njaluk kancane kok kon nyawer kowe. Lambemu kuwi. Kan biasane kan sugihan ki apa ya kabeh kudu sugih ngono lho. Kowe nek ngerti omahe dalem iki sugih kabeh kuwi ora enek sing omah cilik latare mesti jembar kabeh. Nggih niku mau ngene Pak Suwarto nggih jembar. Bu Sari nggih jembar. Bu Sari to? Nggih ngene Bu Sari nggih jembar. Jembar. Apane? Latare. Oh, latare. Kok ya apane? Dikira kok tekan ngendi-endi. Nek nikune mboten ngertos. Lah iya, iki sing disuwun lagune Pepeling. Oh nggih. Pak Suwarto, Ibu Sari nyuwune Cundamane. Faisa iki njaluke sigar. Terus Mbak Nisa njaluke kalah. Nggih niku sak keluarga niku. Sak keluarga nggih. Nggih. Oh, Niku Mas Faisal niku putrane. Putrane. Nggih, Nek Mbak Nisa? Nggih putrane. Oh, iya. Nyuwun
nyuwun lagu niku. Niki wau nggih mboten enten apa-apa to nggih. Ya kertas tok iki lho. Kertas. Paling mengke nembe disiapke mangke. Oh, disiapke ya. Ya, dipinangkani dibawani. Pepeling. Iya no. Nggih. Pepeling. Iki iso lek kelakon penjane Pak Suparto munggah kaji tenan. Kuwi jenenge kaji piyu. Kok kaji piyu? Sapine payu. Oh. Nek aku dadi kaji munggah kaji, kuwi jenenge kaji sokeh. Napa sokeh? Sokongane wong akeh. Mergo dituanggap ning ngendi-endi tak klumpukke disokong wong pirang-pirang munggah kaji. Kaji kan jenenge aneh-aneh neka-neka. Nah aku kaji sokeh. Kok tanggoku kenek jenenge kaji wahyu. Kaji wahyu? Sawahe payu. Oh, kaji. Nggonku enek tin. Napa? Begenggek ngerti? Begenggek. Nah, wong Nek ngen kula sarkem. oh sarkem heeh. Wong nakal wong wedok nuwakal kuwi senengane ngono kuwi nyambut gawe sing kaya ngono kuwi. Lah suatu malam entuk haromah saka Gusti Allah, leren nek dadi begenggek munggah kaji, bareng munggah kaji balik ning Indonesia. Kuwi jenenge Haji Mutmainah. Mutmainah? Hajah Mutmainah. Napa niku? Biyen tau ngemut barang sing ora genah. Ngemut apa? Knalpot. Masa knalpot dimut? Iya. Mutmainah. Iya. Mbok liyane wae ono kok ya kuwi ya. Iya. Ya. Nggih, niki pepeling nggih. Nggih. Nika panyuwunane Bapak Suwarto. Suwarto. Nggih. Rukun Islam. Yogja luar biasa iki. Dan suarane buanter bantas ya tandone angin yang weteng pirang-pirang. Mboten apa? Ora ta? Niki gajih, Pak. Oh gajih. Nggih. Oh, Kurun ta? Disate enak lho, Pak. ora, ndak kolesterol. Kolesterol Gajih. nggih mboten wan. Nek bar maem niku napa jenenge nek tengen kula sate gajih niku sate kere. Wah, ning nggonmu kok ana sate. Nggih. Lho, lek Solo ki sate kere bangsa tempe gembus, tahu gembus ngono kuwi iki. Masa gembus di sate? Iya. Kuwi sate kere Solo. Napa nggih? Heeh, nek nggonmu gajihmu. Nggih gajih. Oh. Niku jenenge sate kere. Heeh. Nggonmu ki jenenge beda-beda ya? Benten-benten. Nek sego jenenge apa? Nok. Sego. Sego cilik jenenge nok. Nek gedhi. Nek gedhi nggih sego. Sego. Nek sing cilik niku lho kados napa jenenge? Nggih. Sego kucing. Angkringan ha nggih. Sego Niku- kucing. Niku namine nok. Oh, segono. Nggih. Nok. Nok tok ngono. Sego nok. Segono. Nggih. Aku tok sumben nek ning Yogya tak mampir nggonmu tak pengen ngrasakne nukmu ya. Nggih. Segono kuwi lho. Sik kata-katane pripun mau? Nek pengen ning pas dolan Yogya aku tak mampir nggonmu tak ngrasakne nukmu. Nokku. Heeh. Sego nok. Lah ya segono. Nok kok Sego nok nggih. Oh iya lah ya. Nggih sesuk mang cobi nok kula. Heeh. Mangke nek pun anu nggih ngrasake nek pun ngrasake mang woro-woro nggih. Heeh. Nuke tatin piye ngono. Oh iya. Tak gawe fitting. Wah, Yen kula selain nok niku nggih enten Apa, ciri khas? makanan khas. Makanan Yen kula khas niku Jogja? Nganu khusus Kulon Progo nggih. Kulon Progo? Niki wonten geblek. Kalih wonten tempe besengok. Besengek. besengek. Tempe besengek. Ha. Tempe besengek iki apa? Tempe yang terbuat dari bengok. Oh, besengek. Bengok kertas mboten. Kurang ngerti. Bengok niku sing wujude ireng-ireng niku lho. Heeh. Terus niku dirajangi, terus didamel tempe, lah niku didamel ngangge santen. Lah niku sing santen putih-putih niku jenenge kanil. Kanil. Nggih, dadi tempene ireng enten putih-putihan niku jenenge tempe bengok besengek. Oh, alah iya iya iya. Besengek. Pripun, Pak? Sing ngrasake tempene? Gurih, Mak. Minjang wonten nggen kula, nggih. Enten nok, enten tempe, enten geblek, mang milih mengke. Apa-apa nek ndi? Nek dalange pun jajal napa to? Hah? Pun tau jajal tempe? Urung. Ya sesuk jajal. Oh, siap. Iki tangan dia mau. Tangan Sugian. Kasugihan. Kang lima puniki. Pak
Warta ki ora kleru kok mau apa favoritkan Mbak Tatin iki menyen suarane yo becik biaringi lho luwes. Jan. Turune bobok mawon kalih kula lho. Sapa? Pak Warta. Bubuk. Nek bobok kalih kula. Mboten kalih Bu Sari. Kowe aja gawe isu lho kowe. Nah. Iso bubuke karo kowe iki lho. Maksudnya nyetel HP terus dinggo sangu bobok ngenten lho, Mas. Walah, Ora nyetel njuk HP bobok. to. Napa ajeng bobok, Pak? Alah. Mbak menawa pun ngantuk. Boleh ya. Kula terke maksudnya Pak Warta bobok ten griyane kula nggih ten ngomah ngenten lho. Oh maksudnya. iya. Bubuk bareng ki bubuk ning omahe dhewe-dhewe. Iya. Oh alah Tintin. Pripun ta? Wis delok titot iki piye to Mas Dik? Pripun? Kok diceluk Tatin titot iki piye? Tatin Apa mergo enek sing didemok siji tit siji tot ngono? Mboten, Iya. Pak. Titot niku gedhe. Oh titot iki gedhe. Nggih. Heeh. Nek titot gedhe. Wi karapan no. Nggih. Oh karapan. Oh nek tak kira nek cilik tit nek gedhe tot. Nek gedhe niku titot. Oh. Nek cilik Titit. kok Apa? titite sapa? Bisa Pak Warta. Gadah, Pak. Duwe. Duwe ngawur ora. Tak kira mboten. Ora. Katin dakna mareng para sama Nggon utawa papan jembare kaya ngene ora muatin. Sing nonton nek tekan dhuwur-dhuwur Wong lho. nggih luar biasa niki nggih niki sing ndelok nggih saking mriku mubeng ngantos dumedi mriku lho Pak. Nika nggih wonten. Lah nggih njopo masyaallah. Sing dhuwur-dhuwur genah rame lurunan kae. Ora ngawur. Semangat nggih Pak, ngapunten guyon nggih. Semangat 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 nggih. Ya. Kok ngerti ngono. Iya. Aja pada ditinggalke rukun Islam niku Saha sadate kang ngangka siji Pak ngesti nugrah tasih renggah Mbak Tatin. nggih menika Nuwun. Wis sering ketemu aku ketika wayangan ning Semarang. nggih Wingi kae ketemu ana ing nek ora kleru ana ing Randu Gunting Bergas. Kabupaten Semarang, go pinanggih kelawan beliaunya. Beliaunya setiap ada wayang dan ada waktu selo, tegese longgar, mesti beliaunya ki rawuh ning endi wae utamane ning Kabupaten Semarang. Mula mong utawa masyarakat ning Semarang ya dukung sepenuhnya kelawan beliaunya. nggih saestu menika Pak Ngesti menika biasanipun mundhut lagu Pak nika mau mboten mboten Oh, ora nyawer panjenengane enek panwas ngawur ya. ya biasane Mbak aku minta lagu ngono Oh iya. Iya. Lek nggonmu ora enek pilihan ya Tin? Yogja. ada Gubernur kan lama kebuan no? Bupati Bupati ada, nek Ada. gubernur enggak ada. mboten Mengko DIY ya. nggih DIY mboten enten pemilihan Oh, iya. gubernur nika Pak Sri Sultan Sri Sultan. Nggih. Salam nggih mungkin pedho kali Pak Sri Sultan. ajeng pripun Yo salam king dalang kangko ngono. Mbok Kula- menawa kenal karo aku. wong kula wis jarang kemanggih kok Oh jarang to. jarang salam nggih kula mawon lah Salam nggih sapa? kula Salam ku aku ngono to. maksudnya jenengan salame nggih kula mawon Oh iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam Wis teko langsung to. Ya. Kang angka lara
Sing mirsani ora mung ning kene tok Mbak Tatin. Oje. Ana ing live streaming Dwijo Laras Indonesia mencapai 3.100 pasang mata. Wah, luar biasa. Pomo ditekakne rene kan ora muat Ora muat nggone wan 3.100 digowo rene kabeh wis luwilan niki mawon pun kebak kok nggih. Lha ngene piye ya. Urung sing ana TikTok dalang kangkung asli kuwi ana 1.800 pasang mata. Waduh luar biasa niki. Biasa. Dadi masyarakat kene anggone tasakuran nganggone sedekah bumi disekseni wong sak dunia. Nggih, menika dipun siaraken saged didelok sak dunia Ya nggih. bener. Ya, luar biasa menika jan. Nggih. Mbah, lajeng Nggih. Ramadan. Ramadan nindake poso. Papat zakat ping 5 ngibadah haji. Rukun Islam Ingkang saking Pilang Kenceng ugi monitor nyimak keluarga Mbah Pir, salam sehat selalu Mas Kangkong nggih. Monggo aku sesuk ki bablas rono no. Oh ngono ah. Ana daleme Mbah Pir, ana daleme Mas Nopek Nopian. Heeh. Jane sing dikersake bengi iki. Oh ngono ning gandeng aku wis nampa dawuh saka ing sugihan tak undur sesuk bengi kersa. Matur suwun. Mbah Pir, Mas Nopek komedian stand up komedi. Ya. Oh nggih wonten pundi, Pak? Wonten Pilang Kenceng Madiun besok malam. Madiun, nggih. Joko Pilang Kenceng, Joko Kedung Malang Kediri, Pak Slamet Klego sing ana ing Jakarta. CV Sekar Wangi Jaya uga monitor. Mas Gareng Widodo. Sungkem kula katur. Nggih, matur sembah nuwun Mas Gareng Widodo. Nggih. Lanjut lagunipun. Siap. Ya, tak kuntak yuk.
Poro, Elisa melu jumeneng. Ya. Ibu Ayu Rahayu Australia. Ompak lagi, osak dulu kok. Iki almarhum Kisino Nugroho menelurkan sinden loro iki yang sangat luar biasa. Melahirkan. Ya. Seno emangnya wedok menelurkan. Nek wedok iki nek manusia ki tidak bertelur. Wow. Beranak. Sing ngendok ki pitik. Manuk. Nek menungso mana? Oh, nglairke utawa babaran. Nglairke. Lek manak iki ketoke rada kasar ngono to. Oh iya. Lek manak iki nggih sapi, sapine Pak Warto lagi manak ngono sak pase. Iya. Kuwi dienggo mamalia sing jenis sing menyusui iki manak karo melahirkan. Nek Pak Seno. Lah kuwi lenang ki mosok menelurkan. Saya menelurkan dua. Ono telur, tapi kan kuwi dudu, maksudnya tuh lebih tepatnya memberikan kesempatan dan memunculkan, melahirkan, membranding. Nah, ngono lho kerene. Membranding ya. Membranding. Lah nggih. Nggih matur nuwun pokoke nggih lantaran Pak Seno. Aku mbiyen kelingan banget loh. Kelingan apa? Ketemu Pak Kangko sepisanan tuh juga di Boyolali. Apa ya? Iya, aku bar loro weteng suwi diinpus wetenge mules teleke putih. Apa? Wetenge mules teleke putih. Kok iso teleke putih iki lho? Loro bucet iku. Wis sing ngomong lek wong loro teleke putih sapa? Pak Seno. Wong loro ki teleke putih. Itu pitik ya, Bu. Kuwi nggih pitik ya. Mosok wong teleke putih. Ya itu pokoknya aku pas ketemu Pak Kangko itu Pak Kangko nonton. Oh iya. Ingat gak? Ingat. Nah, itu di Boyolali. Dan kita dipertemukan lagi di ya deket aja sama Boyolali. Oh iya. Ya, sesuk muga-muga karo ra mungkin ya, sebelah desa ya melu nanggap Pak Kangko ya. Ampel dan sekitarnya sini melu nanggap. Iya. Masa mung delok tok ya. Loh, sekarang itu jangan menyepelekan sing dorong urunan iki lho. Saya ora ngerti
Isuk kapan ngerti-ngerti kerejekan dilalah dadi YouTuber apa vloge viral dedet akeh arep nanggap. Biyen ngremehne aku mung nonton saka nggon layar ngene iki mung ngindek sesuk tak tanggap kowe, Pak. Oh iya. Ngono. Kuwi dendam-dendam sing apik. Dendam apik ya. Ya luar biasa. Menika kathah pamundutan lho Pak Nggih. mengke dipinangkani mbok menawi saking Pak Warto, Pak Lurah bisa ikut nyawiji, ikut nyanyi bareng juga boleh loh nanti ya. Ya boleh. Cek. Oh nanti waktunya juga masih ada di goro-goro luar Masih ada biasa. goro-goro, ada sinden-sinden Gwejo Laras Indonesia yang tidak asing lagi dan terkenal wonten TikTok-TikToker. Aman dikancani ya karo sindenku ya. Sinden. Ono Chandra, ono Mayang Anjarsari. Ayo loro. Iya. Nah, iya. Nah, sing siji saka Bluro, siji sinden ngapak saka Cilacap. Oke. Ngapak. Aja kaget karo bahasane wong ngapak kowe. Yo. Ayo ngadeg ya. Ya, disepati anu apa jenenge kuwi? Mari berdiri yo. Oh, beda ya gon-gonane. Iya. Itak-itik Jelek. cret. Itak-itik cret. Kayak mak cerat ngetelake putih. Mbak Chandra. Hai. Hai Nyong. Hai Nyong Hai, kepribadi Kang Abdul Lelik. Apik baik. Tesi gemblung, Mbok. Gemblung ayu to? Gemblung aku tak rewangi. Pokoknya de dandan telong jam ben gemblung. Memang Elisa itu sinden gemblung. Ya, sip. Tapi aku kalih Chandra menika gemblung sinten. Elisa. Cantik itu loh gemblung. Kowe ngerti artine jemblung ora? Gemblung. Gemblung. Cantik banget. Cantik banget lho, Pak. Gemblung ki cantik banget. Ya. Kuwi lek basane bahasane ning ngapak ana kuwi. Ya, gemblung cantik banget. Mbak Tatin ya gemblung banget. Nah aku ngerti artine. Bisa Yojoy ngerti artine marane gemblung. Aja aku arep Apa artine? Heh? Artine apa? Artine cantik. Cantik ya, Mbak Tapi ya. karena geleng diomongin Loh, cantik. kan aku nggak cantik, lebih cantik kamu. Jadi aku nggak cantik lah. Jadi semua kecantikan nih Pada di kamu, berarti kamu tuh memang gemblung banget. Oh, makasih. Oke, fine. Oke, makasih. Bu Dwi, maaf ya Bu Dwi. Aku tahu Bu Dwi itu juga gemblung. Tapi aku raiso aku tetap menang gemblung di nol iki aku kudu paling gemblung. Iya, dilek dewek gemblung. Sewu nggih Bu, kula nggih ngertos ibu-ibu panjenengan sedaya nggih, panjenengan gemblung kan. Tapi aku sing gemblung dhewe. Ya sekarang mau kok ini tanggung jawabnya Mbak Chandra ini ngomong ini dodona gemblong kabeh. Ki Mbak Chandra. Ora aku apa-apa ya- lah pancene Rika ngena urung pati teyeng ya. Rika tuh aku kan. Kan Rika. Rika kan urung pati teyeng bahasaku dadi ora apa-apa. Sing Teyeng. penting gemblung lah. Tayang apa? Tayang itu garatan. Aduh, angel banget ngomong. Sampeyan asline ngendi sih? Aku. Ih, nggak tahu. Ngerti. Aku aja kenal kamu nggak kenal aku. Kamu yang berek apa? Perek. Iya, rumahmu berek. Apa itu? Perek ki apa? Mbak Tatin aku deg-degan aku masuk perek. Ada deket Nusa Kambangan itu. Oh iya, Deket- biasanya ngedor ndase wong. Sesuk parak perek sampean ngedor. Jangan atuh. Heeh, Ya, Nusa ngerti Kambangan, aku. sampingnya Nusa Kambangan. Perak, perek iki Perek, beda. Pak, ngene. Perek. Perek, Oh, perek. Bro, perek. Perek ki jedak. Oh, Nek tayang ki apa? Teyeng. Apa? Teyengnya kayak warga masyarakat kene kan semending teyeng bahasaku ya mesti. Sebening. Apa sebening? Semending kuwi mesti teyeng bahasane nyong mergane nyong ngapak kan terkenal. Tayang boten Bu.
Teyeng semending. Semening teyeng Bu, semening. Bisa teyeng gue bisa. Oh, bisa. Semending ki sedikit-sedikit. Oh, setetek lah. Aduh. Aku yo semening. Teyeng Rika. Setitik ora piye mau? Setetek. Hah? Setetek demi setetek. Teteke sapa? Setitik. Ya panen gemblung temenan sih, sedidik loh. Lompat Chandra. Kamu dari mana sih aslinya? Seko toli-toli lah. Hah? Nanti Seko toli-toli. Seko toli-toli. Iya. Oh, mana itu? Hah? Mana itu daerah mana itu? Itu daerah Sulawesi Tengah kono. Oh. Deket nggon banyu toli-toli kuwi. Oh. Neng nggonmu itu juga kan deket nggon banyu kan? Perek, Laut. Nusa Kambangan. Iya, dari gue nilem nako. Nilom nako. Nilom itu apa? Oh, menenggelam kan saya. Lo ngangal banget ya kalau setetek barang. Punten. Iki sebelah ada siapa Studio 2 tolong. Awak dhewe wis meneng wae ya. Soale ngono omongane doteng plekutuk aku radong. Adewe wong alusan ya, Mbak. Negara tawa cara. Negara tawa tata. Negara mawa cara. Negara mawa tata. Tutul. Dewek-dewek. Desa mawa cara, negara mawa tata. Jadi itulah perbedaan di Indonesia itu budayanya, bahasanya wi beda-beda. Ning beda-beda itu tidak memecah belah persatuan, ning semakin mempererat persatuan dan kesatuan. Nah, iku lho Bineka Tunggal Ika, Besti. Bineka Tunggal Ika berbeda tapi satu. Yuk, Mayang. Ya Mayang we menyapa para pemirsa. Oke. Lu darane di anu sinden bisu lek ra. Ayo bisu. Nggih, selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu Desa Sugihan nggih, Pak. Heeh. Kowe sing bahasa Indonesia. Oh, nggih. Chandra sing bahasa ngapak. Ngapak. Ada wakilono aku. Oke. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Suweng wengi ramane biunge. Apa ki? Apa bahasane? Deneng malah guyu, Mbak. Lah Mbak kowe Tati. selamat malam mau piye? Sugeng wengi ramane biunge. Kan sesuai instruksi. Oh, iya, manut Mbak Mayang. Ah, Mayang bahasa Indonesia, Chandra kuwi bahasa ngapak. Pada malam hari ini Nang wengi gie Desa Sugihan Desa Sugihan mengadakan acara nganakeun acara. apa ya? Sapa sing anak ki? Acaranya apa ya, Pak? Bersih desa. Mengadakan acara bersih desa. Anakna acara ngresiki desa. Selamat menonton wayangan pada malam hari ini. Mangga nonton wayang wengi gie. Untuk bapak-bapak semuanya, Anggo ramane yang kabeh menonton wayang sambil merokok dengan nikmat. nonton wayange karo obong-obong congor. Aduh Mbak Tati. Lucu ya. Ngapain ya? Obat tadi obong-obong. Aku ora melu-melu aku. Kok anggo congor barang. Loh, kuwi bahasane kono ya, Tim. Coba diulangi. Coba diulangi. Untuk bapak-bapak, Kanggo ramane kabeh selamat menonton wayang sambil merokok dengan nikmat. mangga nonton wayang karo obong-obong congor men enak. Tuh. Monggo Pak abang-abang congor. Ngono. Dah aku wedi nek ngono kuwi nek nanggon aku kan itu nek nanggonamu ngono. Merokok adalah ngobong-obong congor. Iya, obong-obong congor. Dadi nggih mau Bapak sinten mau niku selamat obong-obong congor. Terus Pak Lurah niku. Hei, aja lho Pak Lurah, mosok Pak Lurah obong-obong congor. Ya ora apa-apa wong wayah obong-obong congor karo ngopi. Oh iya. Ya wis ora kena disalahne lho iki Tin ngene iki. Nggih, mboten. Mergo bahasane kono. Cokolo mongso basa kono digawa rene iki ora trep. Ora trep. Ning itulah yang namanya khasanah bahasa. Nggih, leres nggih. Obong-obong congor. Ya terus yang. Dan untuk ibu-ibu yang sedang hamil, Ora kelalen nggo biunge sing lagi ndoboli. Adalah. Aduh. kok diguyu terus? Oh iya, padahal aku sesuai instruksi Mbak Elisa. Kau poli. Ndoboli. Ya. Mudah-mudahan sehat selalu. Ya moga-moga bar ndoboli bayine karo anake sehat selalu kabeh.
dan melahirkan dengan lancar. Terus meletek ke lancar. Amin. Allahumma amin. Kono meletek barang aku wedi. Apa Mbak ora, Mbak Tatin kan wis pernah doboli kan? Wis. Mbak Wis. enggak, kok disit. Kan Mbak Elisa kan masih sendiri. Urung Mbak Elisa urung doboli nyong urung doboli. Mayang wis doboli pindho. Wis. Nah, jenengan kan wis doboli ping pira? Wis tahun doboli ping pira? dobel 5 apa? Doboli mau lho Mbak meteng, Mbak. Oh. Meteng? Wis, aku wis tau doboli. Ping pira? Ping pisan. Medeni banget ya. Oh, layak makune kaya mintok dobol. Wis. Lah sing meletek mau apa meletek? Lah ya kan meleteknya lewat Rika kan? Hah? Lah ya meletek metu bayine. Melahirkan. Kowe lewat jalur ngendi? Maksudnya kan ada sesar ada Normal normal. atau sesar? Normal. Normal ini meletek sampean ya. Nek ora normal? Dibelek. Oh, Dibelek. kalau sesar tuh dibelek. Oh, nek Belek lah belek. Kangen mani ngomong karo kiye. Kalau lewat normal meletek. Meletek. berarti kowe wis meletek pindho. Wis pindo, Mbak. Pindho iki. Lagi wis duwe anak loro lho. Iya. Elisa kapan meletek, Sah? Oh, aku belek wae sesok. Oh, bener. Ya kan boleh milih normal apa sesar. Aku Iya, iya. milih dibelek aja, belek. Penak normal lho. Dia deledel wetenge, Bro. Kan enggak apa-apa, kan bebas kan, itu hak kan. Iya, tapi mending normal. Oh ngono. Sebab Emang kowe wis tau sing dibelek. Urung. Lah ya urung tau kok iso Ya mending. maksudnya jarene nek Ya. normal kuwi luwih cepet marine. Marine cepet. Kalau belek lama. Ya wong ngono ki gemblung ya pengen lara bae. Ora wong bayi ki lak plus minus. Nggih. Nek di apa jenenge nek bayi secara apa normal kuwi mesti dalane rusak. Nek di Ora yo. ora to. Dibenakne meneh kok. Kok meneh kok Mbak Dwi. Buati kula rebet. Ra trimo Mbak Dwi ya pokoke metu Gak telu trimo. ya. Ping telu bisa bojoku ya. Kita persembahkan lagu apa ya bagusnya? Ini lagu ada Cunda Manik Sigar karo Kalas dipilih sing ndi? Mau yang mana? Cunda Manik Astagina. Yang Cunda Manik. Cunda Mani. Cunda Mani, Pak. Cunda Manik. Manik. Cunda Manik. ya. Ngomong sama yang old memang susah ya. Old, beda generasi. Kita harus membetulkan. Ini lagunya Cunda Mani spesial buat Sinoman sing ganteng-ganteng ya Allah Mbak Elisa. Kamu udah ketemu? Wes mau sing kacamataan, cukurannya mari ngene. Duh, ya Allah. Brengose piye, Ndra? Brengose glewo-glewo. Sing endi? Sing Ki endi? mau Ndra? dilalah ya Pak. Ah. Dilalah ki Sinomane mau sing metu pertama gue tua kabeh. Kecewa banget nyong. Aku kan biyen pas mari ngene pertama kan sing metu dingin gue sing ganteng-ganteng. Iya. Sing tahun wingi. Lagi mau sing metu disit sing tua-tua Mbak. Aduh aku langsung kecewa. Lah jebule sing nom-nom gawani panganane. Langsung glewo-glewo kacamatane iki. Ganteng metu maning ora ya. Digawekne sego sambel. Sindene digawekna sega sambel nduk. Sambele jan kaya bledek. Pedes banget. Pedes. Marai krewes-krewes kayak gue mudun nyong asli. Ah, iya. Pedes banget. Yuk. Awas ngelek putih lho. Oke mau bahas kuwi gae. Lagune Cunda Manik. Cunda Manik spesial buat Sinoman Ya. ya. Dongko sambung goro-goro Mbak Tati Mbak Siap. Elisa. Ya, pelok ya. Heeh, tetep pelok. Ya, engko digayeng ning meneng nggon goro-goro. Heeh. Nutukne lakon luwih dhisik. Ya, nggo pancatan ana ing goro-goro. Ya. Ya. Meski kudu eling sajroning urip. Dandaning kang sekarang atung